Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku ape kapundhut itu nggih guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran aku apian. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak enggak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis baguslah itu ketika mane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idzaru azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian ora kesalahan iku anane kepengin nyepur. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih perkara dhuwit go salam templek mbek mbalek oh geger sopasul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya gitu. Jadi cara mazhab salafi enggak usah ditakwil tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan Mulane kula niku
Niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nak Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misale was-sama abanainaha bi aidin. Nah, apa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat, jare Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Jare Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Saleh Ruhin utang duit Mustofa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak go ning SMS Mustofa. Nyileh apa jaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok disebut. Nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad. Ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustofa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk niate ngilangi toma.
Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jogi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lane separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cetak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i suhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil, bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupul. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah kok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah aja kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rukin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalam terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Barirah mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana
hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit, duwe teh ora ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Kene numpak Kogiwangan. Kula sering ngiriyen numpak Kogiwangan. Kogiwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak ke Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa bam. Wae wong ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat ceridalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'ato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, jadi sanggup 50.000 rumah santu ku bakso kejupule walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kos-kosan kukus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku lah. Mergo ndek PD wong sane 50.000 sebuah ki. Jupule jajan numpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wasem, kan salah duga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubok jual bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah duga jubli.
Kan yo lucu, mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antaro dimingkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak di dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, man gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan loh. Tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kalau nanti ngandani tiang api-api dibantah. Jadi uang ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Anak tukaran rasa go bendho. Ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendho wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula. Wah bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi di dono aja bedo kayu-kayu to. Gede benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora rogen katokan cekar klambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku rasa lara. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering lampah-lampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nek wong awam wis ngopi rokokan digrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa.
Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep salat kok lha arep arep apa. Ya ben marung. Berita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, malah kalau nu nak ono santri melete, bunda tu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat, mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah kudu ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali aja edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, aja bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai sakniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah ke. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae bojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Hindari tanggung jawab ana adekne di dhuwit ana sing dikekno ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono kok. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, hindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana bapak esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak digekno bojo." Digekno Gus, tapi oleh nyukur duer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedhos dihormati lah pula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong khazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li anahu koron sak temne man kula yardo berarti rarido sapa man biqada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmon. Jane kula ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi